Semoga aku mendapatkan jodoh yang sugih. Dapuranmu yang ngono lah kok sugih. Asline guys, kayak ngono guys. Iya. Nah ya. Kok tik tian tik dilam. Kek kok ngelai. Kom toksik. Ai toksik nih. Nghèo toxic không có, không có thiên. Đi làm đi mọi người, sẽ tập toxic nhé. Đi làm toxic à? Ai bảo cái thiên? Coba pulang dan rokok jahanam karo Gusti Allah. Si ingon-ingonmu pakanannya apa? Kapriani, ingon-ingonku tuh, panganannya silet jaren. Ya, lu mau kayak silet jaren, mau kayak tayu lu dipangan lo kui, ada kui. Jajalan, pemenang mau kayak duit 15 saya pula sewenang kui kok. Nah kok sewenang sih? Iya, nama marahnya beras. Dan tak respon ngono kaya orang respon dapuran mungkin apa untung Ben besok tekone yo nek aku les besok tekone nek aku les besok tekone apa sesok isuk teko yo aku lesku nek isuk sore nek sore bengi entar ngono wae nek aku les sampai terketuk hatiku. Mulutnya sing apik nek ngomong. Aku ngomong apik karo wong apik. Nek aku ngomong karo dapuratmu elek wae. Aku ngomong sopan karo wong sopan. Wong kaya kowe gak perlu tak apiki. Ya apa ngapiki dapuran kaya kowe? Oke, jaga sih. Ih, ya, aku sudah kayak sexy girl. Sexy girl aja guys. Tapi mukanya kok mulus. Ya aku kemarin tuh habis perawatan, guys. Takok menan aja dan gitu. Wah, takok wae. Pas aku les. Aku tuh kemarin itu lagi perawatan iku lho, guys. Apa tuh jenenge iki? Gak ngerti aku perawatannya VIP ngendan ini. Gelem hujat tapi dibales loro ati. Kok lucu netizen jangkaman. Ya ngono kuwi netizen. Sini. Pentas ati gagas. Ingon-ingonku ben kono wae, guys. Gak usah didelokke ben kesel dhewe. Ingon-ingonku ki ben absen ben dino. Wes ben, tak sambok. Iki jane mbok respon iki apa wes
ini ben komen-komen karepe dhewe. Wis gak tak waca, cukup sih tak wae ya. Selamat kamu dibaca video. Tokno, hari kira tak direspon ben kesel kok ilang-ilang dhewe. Bloken Vega. Wong tak ngingon-ngingon kene kok diblok. Iya, wis rasa direspon. Jendelone wong kayak dibuka ge. Disiram uyah, ora mempan disiram uyuh lagi bener. Disiram uyah ora mempan. Pria itu apa, guys? Pria itu apa? Kan nunggu lili naik ni wes ben bacain ayat kursa aman kursi cek gah bacaan ayat kursi tinggi awakku dewe guys demi jeneng aku kiyo wakeh heran kok kadang iki aku nyakiti wong dengan omonganku gini ki sebab aku melindungi diri aslinya kan kita harus sabar tapi kadang iki kesabaranku setipis bulu-bulu yang dipasang di Natalan nih lho guys. Gak setop, setipis bulu. Kirungku tak enak putih. Mempan kui. Langsung carimu. Kemarin mulu, ya yuk makan nih. Terus toh, arah buat tungani Yasin, buat tungani surat pendek, buat tungani surat talqin opo kui. Kamu mempan nek wong koyo ngono kui. Mempane ngono kui nek diwangi sahur utang. Ya, dia nek netizen sing cangkeman jajal cek cengele, mau aku buka doan.